Baik, marilah bersama-sama dengan mengucap basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara pada sore hari ini dimulai. Selanjutnya kami mohon kepada Bapak Camat untuk tetap baik dengan hitungan 3 mundur. Diberangkatkan grup drum band Laskar Pelangi terlebih dahulu. Iya, luar biasa. Karena yang melarikan adalah Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Kepala Desa, dan Ketua Panitia. Siap. Luar biasa. Dengan 3, 2, 1. Tepuk tangan semuanya. Dengan berakhirnya Dengan pelepasan grup drum band dari Laskar Pelangi. di sepanjang jalan sudah menyambut adik-adik kita, sudah menyambut Ini rombongan dengan maskot di depan yang luar biasa, cantiknya cantik ya. cantik sekali. Boleh senyum sambil melambaikan tangan. Biasa. Grup drum band Laskar Pelangi. Ini yang mengawali yang ada di Carangkulung. Luar biasa. Walaupun Carangkulung. Tentunya dengan Bapak Ibu Guru yang luar biasa, Bapak Ibu Guru yang hebat. Makanya kita Oke teman-teman, sudah start dari grup drum band ya lur. Jadi setelah ini kita vlog. Ini ada sound system yang akan mengawali karnaval Desa Carangkulung, Kecamatan Wonosalam, Kabupaten Jombang, Jawa Timur. Jadi seperti ini antusias masyarakat warga Carangkulung lur. saya khawatir nanti kalau sudah di sini nggak kelihatan. Nggak tahu ini nanti yang diangkat Jadi musimnya. ada 2 arti nih ya. Oh iya, karena ambigu ini kalau ya. mongso itu memangsa juga, bisa juga waktu. Waktu, Mongso iya. rendang, mongso Iya. ketiga. Ya betul. Kalau diartikan Iya. dalam bahasa Indonesia itu Iya. ambigu. Ini juga ada di mendatangkan apa Oke, ini? terus untuk melewati dulu untuk Pranadita. Luar biasa, ini sound system audio yang luar biasa. Oh iya, Iya. sistemnya Ini dari luar Jombang tentunya. luar biasa. Oke, kita sambut Pranadita. Pranadita dari kota. Baik, ini sebelum pemberangkatan persiapan dulu ya. Oke, persiapan dulu ya. Ya, monggo. Oke. Oke, karena Mugi rahayu sagung dumati sinartan pamuji syukur mring pamarta kang peparingan. Kairing gending subakastawa ugi gending lewesing para widodari. Kang badhe mendhaken sasusuna kayangan. Dinarya bukae kadicara anjirasaken gumelaring kayangan Suralaya. Ya jungkring saloka jongkring kailaksa. Pramila sinebut mengku mergi jagat ing kang maha luhur.
jungkring salaka sasana ingkang sinut cahya sirata pindho sarana binabat kang gumelar kang indah ing jagat raya nggih menika Salendra Bahana Endra Luka Argota nanging datan kados kayangan Suralaya bebasan menang murba tan menang pinurba menang masesa tan wenang winasesa saben-saben amung angumbar gondo arum diponagus sumambrane papawa pramila datan lokal lamun ing Surabaya tan raos tan saya sinyol kita nyinedha padha pinandha wonten namung tata tentrem lan sukahati Lasi teta ingkang jumeneng dados songsong pepayunging kayangan Suralaya pandhita peparat Nalendra jejuluk yen dewa penanggawe wisik yen ucap dasa nama ira dasa sepuluh pun wastani Sang Hyang Bathara Guru ingkang mengku pergi dadya pantane titah Tribabawa dening ingkang dados titiani Sang Hyang Peguru menika jejuluk lembuan kawan kayangan Suralaya para pamirsa kang minulya kangge ngagrengaken swasana kawula sejaji tari remot Boletan Surabaya sumangga
Bathara Guru dawah wonten tengahing samudra lajeng dados urip geni kang ageng ngumrawa dados wujud buta kang ageng gegirisi lajeng buta kang ageng wau minggah wonten kayangan Suralaya madosi ramaipun dasar watake buta napa ingkang wonten ngajengipun disepak biyak wonten kiwanipun disepak biyuk para putra Jawata boten wonten ingkang saged ngendhek lakune buta kang ageng gegirisi kala wau sumarep kadosan sapunika sang Hyaya sang Bathara Guru ajrih kedadosan saya danu kahanan Suralaya tansah rusak si buta ageng gegirisi kala wau diparingi asma Bathara Kala diparingi garwa Bendari Durga ugi dipun paringi wonten panggenan madya padha kayangan Getra Gandamayin lajeng dipun jataten dan arupi jalma ingkang nyandang sukerta kadosa anak utang anting gendana gendini sendang kapit pancuran lan sak pitunggalanipun ingkang boten diruwat niku nggih dados tetedhane Bathara Kala ugi tiyang ingkang lelampahan pedal bedhug utawi surup boten purun kendel menika nggih dados sukertane Bathara Kala katira sawiji dinten Bathara Kala wonten tengahing wana Bathara Guru ugi Kanjeng Ramanipun langkang jagat pinuju pedal bedhug lajeng dipun andhang kaliyan Bathara Kala badhe dipun mangsa pamirsa kang minula salajengipun kita sami mingsani kirame bala Danawa moga
Yo kawulamu akeh iku sapa Bathara Kala? Yo aku nggawa kawula sakmene iki. Iki kawulaku padha lesu. Oleh mongso nek sira kepingin karo jenenge kawula kuwi takono dhewe. Bathara cilik iku sapa? Bathara cilik niku kula, merga kula paling cilik dhewe. Lasane iku sapa? Kula Bathara Kulu. Lah sing mburi lemu kuwi. Iku jenenge Ili-ili. Oh ha ha ha. Wis kare melu. Oh ha ha ha. Bathara Kala, kene ngopo kowe ngadang lakuku ngubengi jagat desa Carangmulung iki? Yo, iki tengah beduk. Riko gowani liwat. Riko kudu tambangan. Aku iki sapa kok wani mangan? Wis serone aku Riko iki rawaku. Gak peduli Rama, gak peduli sapa ae. Saiki Bathara Gendini iku nek dadi ruwat iku pangan aku. Wis. Arek nek dadi ruwat iku panganane Bathara Kala. Wis kate menunggu kota bagai. Ya wis nek kedadane ngono kuwi aku jauh wektu Bathara Kala. Aku tak ngening cipta yen ragaku kok mangsa supaya sumaku iso sampurna. Yo Bathara Guru, Riko tak kei wektu seperapat menit. Wong iki ancene Riko sing gawe aturan. Para kawula kok mongso awake dhewe iki njaluk wektu. Lah iki kawula ku njaluk bagian apa ae? Bagian manuwe Ndara. Kupinge Ndara. Lah sing liyane ku kok manune ae dikai. Iki wis suwe. Kok metu-metu Bathara Guru. Aku iki wong selak gelambet. Anak buahku yo selak lesu. Kok gak metu-metu. Lah, iki jadi wis seger paning. Aku iki wis lesu. Gelambet ambek anak buahku. Sing mengko dhisik Bathara Kala. Diroken srengenge kuwi wis lengsir apa Guru? Yo, aku wis ro nek srengenge iki wis lengsir. Iso gak iso Riko yo tak jalmu. Yo mang, wayah beduk aku gak apa-apa kok mongso. Lah saiki wis liwat beduk. Srengenge wis lengsir. Aku gak oleh mongso Bathara Kala. Tuh Riko lah mrijuki Bathara Kala. Lah iki mau para kawula kuwi wis padha lesu kabeh. Wis saiki awakmu bali nang alammu. Katone desa Carangmuli wis keton ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Yo, ayo kawulaku kabeh, ayo balik nang alame dhewe boleh bangsa dewi. Desa Carangmuli sampun ayem tentrem lan sukara harjo. Para bidadari Suloyoyo mandhap wonten padesaan. Monggo mirsa.
Kuwatir Bu, mangke nek nggo tengah dalan makane kula niku apa jenenge? Kula pan bismillahirrahmanirrahim. Peserta karnival Dusun Banyon kita berangkatkan dengan hitungan mundur mulai 3, 1 berjalan. Nggih. 3, 2, 1. Luar biasa, tepuk tangan semuanya. Yes.
Ya ini yang tadi drama pelaku-pelakunya ini Bedoro Guru, Bedoro Guru. Ambil rokok agak apa-apa Bedoro Guru. Sing pingin nyawer rokokan Bedoro Guru gak apa-apa, cek gak salah mongso. Oh iya, Bedoro Gurunya. Nah ini ada prajurit-prajurit. Ya ini ada emban, Masya Allah luar biasa, cantik-cantik. Anak-anak muda. Ini Pak dalangnya ini. Baik, sekarang nomor undian 1 disusul dengan nomor 2. Iya. Untuk nomor 2 silahkan Persiapan. Nomor 2 persiapan dari dusun. Kalau cinta Pak Rahwana. ya, kalau cinta mencuri-mencuri itu gimana nih? Nah, itu cintanya Rahwana bertepuk sebelah tangan. Sukro Net Channel.